Nje adicara lung dinampi pasrahipun temanten kakung binangka susulih ugi talangipun atur saking panjenenganipun karang pisan nje panjenenganipun Bapak Yatin dalah Ibu Sutindi ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Bapak Bagio konjuk panjenenganipun Bapak Bagio kawula semanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Bismillahi wa subhanallahi la quwata illa billah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Purwa widodo rahayu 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 ingkang samya pinanggih. Saderengipun monggo kunjuk dumateng sesepuh bini sepuh adi sepuh ingkang samun lena ing paningal lebda ing pitutur. Ugi kunjuk dumateng alim ulama ugi para adik-adik santri saderengipun sumangga sareng-sareng puja puji syukur dumateng ngersanipun Gusti ingkang maha welas asih karanten kula dalah panjenengan siang mangke tasih pinaringan rahayu rahayu wilujeng. Mboten langkung sholawat ugi salam kula kintunaken dumateng junjungan kita Nabi besar sallallahu alaihi wasallam. Mugia kula dalah panjenengan katuntun wonten dalan ing bener-bener, mugia binjang kaduk kadakwa dados umatipun ngantos yaumul qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Dumateng para bapak ibu kula wantun sumantaka wonten ngersanipun panjenenganipun Bapak Yono ugi Ibu Pani. Saderengipun pangapunten kula kok mboten kirang trasila mboten, nanging kula kadibah wakil amawikili karang pisan saking Ndolok Napis ingkang karang pisan kakung. Ewadine karang pisan temanten kakung mboten saged rawuh mriki, mboten kuwawa matur dumateng panjenengan sami sebabipun saking bungahipun manahipun mboten kuwawa matur dumateng panjenengan sami, namung Bapak karang pisan namung titip salam dumateng panjenengan sami arupi sholawat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewadene sholawat menika mugia ndadosaken ayem tentrem kadhepaan dumiginipun keluarga saking Bapak Yono dalah Ibu Pani. Salajengipun kula ing mriki kadibah masrahaken soyat mojo arupi penganten kakung kula pasrahaken dumateng Bapak Yono dalah Ibu Peni. Mugia samangke sampun kepasrah sampun ditampi, kula nyuwun dipun ulang kados pundi angsalipun ngginakaken
nyemplung bebrayan enggal. Mugi mangke Bapak Yono dalah Ibu Peni ambok bilih penganten dalar menika sampun cumantaka wonten ing mriki kaboreh milang ampun ngantos bedak-bedakake menika anak mantu. Kados angsalipun mulang anake dhewe. Sebabipun anak kula Indra menika tasih dereng nggadahi pengalaman. Mila saking menika saking Karangdesan Dalar namung titip kaburih mulang pripun sagedipun rahayu ngantos duminipun kamulyan mekaten. Salajengipun kula sanget matur sembah nuwun dumateng mbak-mbak ladi, emas-emas ladi, ugi Karang Taruna ingkang sampun maringi dedaharan saha unjukan ingkang sarwa edi lan peni. Menika sadaya saking keluarga kakung mboten saged mbales. Mugi Bapak Yono dalah Ibu Yini pikantuk rindanipun Gusti ingkang Maha Welas bagya mulya ngantos awalikum akhir. Salajengipun sak mangke ambok bilih Bapak Yai sampun maos hastungkara utawi doa kula sak rombongan pangombyong penganten saking Dolok Napis nyuwun pamit ugi nyuwun idi pangestu sesepuh pinesepuh ing dalem mriki. Mugi lampah kula saking mriki mboten nemoni alangan setunggal punaka. Mugi rahayu rahayu ngantos duminipun dalemipun sewang-sewang makaten. Aritipun kula namung pengalaman sak monten bilih wonten kirangipun cacahipun lan ugi pangombyong saking Napis Dolok wonten tatar titir tingkah laku ingkang boten ngremenaken dumateng manah saking mriki. Kula atas wakilipun rombongan nyuwun gunging pangaksami ingkang tanpa utami. Akhiripun ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.